sasang mate garis ireng pokoknya sing penting ketok kono. Alah, lah kok urung-urung maca yur wis. Dua, latihane belajar terus. Ayo. Kamu bisa. Ayo, kamu bisa. Ambyur adalah pasti kamu bisa ambyur. Api, api, api. Berhasil. Garis. Ayo, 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 ora cak. Kayaknya ambyur ya men sampe lumelu. Alah. Ayo. Mas Pedi. Mas Pedi. Yo Mas Pedi. Kita digawe-gawe. Wis. Ngono wae arek ambyure ora digawe-gawe. Kowe iso pokoke